Menungso iki nggih jare arep COD. Suwene ra jamale COD jane ning ngendi to? Ana sing jobo iki. Wis rampung le COD-nan. Wis rampung. Enggak piye? Kapusan neh. Hele. COD ra tau bener ya. Mula iki nek pesen iki diteliti sik. Goblok mbiyen awet tiran jamak. Wis aman ae. Iki engko tak foto wisan. Tak foto plat nomere engko tak urus iki. Nah, terus memang pesen apa sih? Ning kono kuwi jane sponsor iki, wah, wayu kinis-kinis, Bu. Aku ki pesen jerone isine sing arep tak pesen. Sing teko ki apa? Adae. Adae. Kurang teliti nek pesen iki. Iki lho jane sing tak pesen iki wis jan sponsore elok tenan iki. Heeh. Iso kuwinis-kuwinis ngono kae. Wis lho. Iki lho sing tak pesen. Isine? Iyalah. Nek isine apa iki? Endi isine? Lah, maksudmu isine? Ya apa iki ning ngomong sing duwe isine kan dadak golek COD-nan. Baru ya apa ya an?